Kulan piro-piro paringi awalati kang awsolah kang numekakno sapa wa ha ing atoya utawa ha ing ni'am ilaina maring kita. Wala wa ta'ala fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kena kepin bojoku aja eling masalah-masalah problemmu, tapi eling nikmat-nikmate. Misalnya bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe, beje eling duwe nikmat, rupane nikmat iman mbek Islam, terus nikmat tau rapi. Jadi setidaknya Pak uripmu wis pantes. Di bojo Kang ora wis pegatan, tapi alhamdulillah Kang, aku tau rapi. Maksud, gagah Kang tau aku 5 tahun kejeluk wong di bojo. Lah tapi saiki kok gak di bojo, menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Jadi orang rasa orang situ orang loro. Terus pokoknya eleng nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane oh. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produke khusus. Terus pokoknya eleng nikmat, sukae nikmat. Nah pas melarat Kang, lama kok tempe tok. Iki ngat iku Kang, latihan zuhud. Jika dirasa bermanfaat, jangan lupa tekan tombol subscribe dan share agar bermanfaat ke banyak orang. Tapi barang ketemu, lah kok saya ingin bakmi Kang? Ini latihan syukur. Wah, sungguhku. Pokoknya sing penak terus. Pokoknya eling. Ini dawe pangeran. Pokoknya eling sisi nikmat. Fadhkuru ala Allah eling sisi nikmat. Kayak aku loh di murid ini. Gus kok sabar di murid ra jelas. Loh, ini tantangan ngawur. Nah di murid jelas sih ora tantangan. Tantangan sing ora. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora. Itu tantangan bagi seorang guru. Itu harus tantangan. Fadhkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira peparinge Allah. La alaku menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syarate wong bejo piye wong kon ngeling sisine. Aja ngeling sisi problem. Mula ning ngandel kula mun anak bojomu muwamu iku eling ae ekspresi. Kula nate mojo teng kitab ini dikarang tiang alim iku nak nyontokno nikmat ku ngene. Wah lucu tenan contone ku kan. Kowe nak sugih di kanca akeh bareng melarat kancamu dolan-dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku njabat sugih dorene ben aku melarat do gak tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenikmatan. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard utawa geng Suzuki utawa geng Innova terus kowe melarat dadi buruhe wong gawe boto kancam tetep dolan nek dadi tontonan atuh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing lho umpama Allah gawe wis kowe melarat kancam tetep dolan rono gawe Innova tetep dolan rono gawe Alphard terus golek iku kowe pas buruh ning me wong apa malah isin. Boleh uang pun mikir, pangeran gak adat ngono iku wis dipikir. Ternyata luwe mas. Nah. Ayo, gue misalnya dadi kiai, terus melok partai politik juga tuh serono sing marani. Kan malah enak. Terus mancing nih gue nih gajah uang nih. Untuk wader wis suwon, kan nemat. Timbang kancam di, sik nili itu kayak tontonan gue. Ayo milah di, milah dilalek no konco, milah ditilik ya yo. Dilalek no konco, jadi pangeran desain ngono iku wis. Bocok kok tangan aku coba cocok ya tapi uang seneng aneh aku bayang nudunya kok sinti karpno wah aku zaman suka konco aku saya gitu udah lali pangeran ngerasa no ape lali banjir ya kayak apa ya nyesal ya wancam zaman suka donili pas gue buruh gue uang disentak kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Nah, sementara orang sengkro kan, alhamdulillah aman. Tahu suka loh, nyawer kan harga dirinya sih orang sisa-sisa nih. Ujungnya tahu. Kau nanti dulu nih konco sing, nah gua kan kiai, rakan naik tiga kias. Konco meluarat terus coba tuh, dia tahu kiai, dia tahu kondang, biasa lah bu bisnis sopo coba tuh. Tak tahu ini masuk sakit kan, tak tak koi. Nggak aku tak mau dia tahu mondo tak. Iki swayai, jadi wali gak jalur syukur, jalur sabar nompo musibah ya aku siap. Mata no uang tenan. Oh tak, kapan-kapan tak tilian aku sudah jadi wali yo, jalur melarat gini aku siap. Tak tilian lah, kok orang jadi wali, orang sakit susu kesan. Akhirnya kira ketemu kalau guyon, sekus baik gua ampun, ampun melarat gini guyon betulin. Ya macam mana? Soal aku fanatik nyekali ayat fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Terus saya itu masih ingat. Kalau ini tak cerita tak hadis. Saya itu kan yo di sini rapati suge-suge banget.
Anyaran kula ngiyai kan 2005, ibu kula sering gerah. Sering gerah menjen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kula nate duit kula namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoke mau susuk satu saya. Kula ngomong ngene mbek santri sing takkan bayar. Cung duit iki entekno. Ku bayar gerah ibu ning rumah sakit. Aku seneng duit kuntek keitung mbak gak kusi wong tua. Kaya apa inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Lateh terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anake donyane iku, anake sering ngeluh karena donyane entek nggo ngrumat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngrumat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa, kadang santri lah yang ngomongin wong tua aku loros ngentekno dunya. Mestinya jangan bahasa ngentekno dunya, dunya aku tak tasarufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Gue itu nyerah bakat wali, ngomong gue keliru. Senang itu benar, yakin. Jadi latihan, kalau gue ingin ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lil. Apa sih ngapain? Waduh ke jamu bucu, ono pelatihan. Pelatihan ngelatih sabar, saya kau apa-apa kan di training. Lah mesti ini gue rasa training, mbak pangeran tiga iwang judes, ini lo training. Lah apa gue uji nyali neng sangiran neng gini daerah-daerah sing uji nyali kan demi bucu kereng gue seluwe. Penglanang saya kan senani outbound dari uji nyali ngelewati jurang, wah oh, rasa seru, yakin rasa seru. Seru gue raiso blojo tetep wani neng omah, seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan lho, tantangan piye wong liwat sangiran liwat apa terus sik nganggo safety, nganggo sabuk. Sik didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane kok. Lah ngadepi bocah wae ngapuk. Ora ana tim pengkuat, ora ana safety-ne blas iku. Pemene pas ngiri si berapa ngono peso ne. Wah. Oh ngeri uji nyali. Padahal uji nyali saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fadkuru ala Allah ila allakum tuflihun. Fadkuru monggo iling sirakabe ala Allah yang bro-bro paring Allah la allakum nono sirakabe. Jadi anggar wong kok eling sisi nikmati Allah, insya Allah la allakum tuflihun. Mesti jadi bejo. Dawa Ibn Abbas masyur la Allah fil Quran ditahkik. Ya la Allah fil Quran ditahkik bahwa la Allah ketika digunakan Allah itu untuk maknanya mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti, tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini wamettaqillah jalahu makhroja, mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya ketakwa tenan toh ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan toh. Bareng ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati nikmat Allah insyaallah lakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Pokoknya Ta'ala wa inta udhula meniling-iling sirakabe nikmat Allah. Ngitung-ngitung nikmati Allah la tuksuha mungkora iso ngitung sirakabe hak nikmat. Ya mau misalnya kita di bujo kereng tapi dua anak loro. Eh bayang nonnya aja bujo musuh saya apa aku gak duwe ah. Nah, sehingga aku rakon delok bujo ini tapi delok anak. Ya Allah, cara aku radi anak kaya apa susah. Akhirnya susah kan sadar, lah anakku ibu kok bujo ini. Sayangi kok kereng, tapi kerengi bujo itu nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe ah. Kemana nak raine anakmu rano sing mirip bojomu iku iso seneng. Maksudnya wong wedok aku anak menua kok koyo bapak wis kuwabe wis salah wis ben. Wain tau dilamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah Taala lah terus mung ora bakal iso ngitung sira kabeh ing nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa minna. Lan kula niku kagum be ulama-ulama riyin. Kula riyin wis masyaallah ulama luar biasa.
kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wah, sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran itu detail, termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami nopo istri sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa ing ka wa ashiruhunna bil ma'ruf usano nak ngancani bojo sing apik fa ing karihtumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alahu fi khairan kasira. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang bulannya itu bagus. Satu ekspresi, dua takono secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi, paham ya? Anggap aja terapi. Terluwun gusti tersalurkan nak buatan terus jadi kanker sebundi maturnuwun maturnuwun. Meskipun kau ya luka jenis damuk luka, tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in ini kan umpomo sebenarnya kayak ngalami ini. Saya kiki kan agak umpomo, wes nyata. Jadi orang-orang hukum sosial dibakas detail kalau suami istri tolak dibakas, nikah dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedoan wong liya dibakas, kuwabe dibakas termasuk potensi terus menerus tukaran. Tapi dawuh pengenan nggih, fa ing karihtum hunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alahu fi khairan. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Kalau jadi bojo wayu cuk, sing syukur. Nak ramah sanggur wong seneng mate ya. Ayo milanti jadi bojo ayu judes sampai ramah sampai anggur wong. Ayo milanti. Milih judes jantungan kayak mati. Apa sik to? Apa ramah bareng wong lanang? Bareng wong lanang kuwi ya jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milanti. Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo anggar wong diramah ya milih ndi. Gak ono pilihane urip, rumang samu gampang to urip. Apa terus lu wong elek ra ayo. Mergo ayo resiko terus milih entuk wong elek ayo milih ndi. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan wali matul ursi. Mergo bojone elek kan akhirnya rawani tengger teko dhewean. Kena apa? Aku dikocok bujuan elek. Tiap resepsi atau tekok. Kena apa? Bujuan merah bocok. Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesih. Lagi kena apa? Naro bujuan ngenyek kesih. Kocok itu zaman mondok aku melete. Jadi kanca-kancanya sengentai di jatuh. Artinya nak dong ngerti ini bujuan elek mesti dosa meneng. Jadi ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek daripada ngomong dudu so ngenyek satu orang tak jauh. Bukan orang lanang teko dhewean iku wong saleh. Lan jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing undang yo nyalahno, kok ora mbek bojone, sing undang yo padha dene kok ditakono. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula anggere urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajan milih ndi hukume. Kowe ngajak bojo mayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek. Dosa. Lu kadang ra ngajak bojo sing ngundang kecok kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karep donya. Mulane ora rasakno donya sanggar teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Tak kok kenapa ora mbek bojo tekir ngono jawab. Engko nang ngajak bojo, kenapa ngejak ya tekir, menamune tekir aku wis. Wis dadi wali dhewe. Sokoe masyaallah kana malam nyasa malam yakun. Kulo seneng di kanca kuwat kaju. Memang wis guru-guru madrasah sing ngriyen kanca kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgar ape rupo lucu-lucu ceritane wis. Sing kadang sing langgar elek, sing langgar rupo ora apa-apa wis. Sing penting imanku ora rubo yo. Hiburan nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru bangun bapak, bangun agar orang konco-konco ini bapak seru itu cukup ini mencerita pegatan ya bisa ira di bujo gue pun wangsul tengkumai lah kok pinter bujo mulai nengkumai kok rahala mati gue pinter bujo miku pinter terus ngerti melok kue lorong balik nengkong tuan ini suka gue jenenge pinter
Mungkin nak dibujuk minggat kok mulai doa mam. Alhamdulillah, rohmain. Pokoknya lo sisi api. Lagu jenis fatkuru ala Allah, la alaikum. Pokoknya leng nikmat. Wa ma utawi bikum kang ing sira kabeh niminatin saking nikmat faminallah anggere pentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lha iku kowe nek cara berpikir positif ngono, berpikir nikmate Allah kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka ora kok eling nikmate Allah, mbangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmate Allah iku ibadah. Nek wis kowe eling nikmate Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat, min hadil fikrati saking iki mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kaya apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah, kowe nak mbok eling ngono iku engko kelahir dari itu, terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kaya apa? Luar biasa. Wasam ratu hada tafakuri utawi duae ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebaiati bi mahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk-sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah. Wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahiri. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allah ku ing hadal istighal utawa ku ing wong sing istaghola bi hadal istighal wa yardahu lan ridha sapa ku ing wong iki. Dadi kaya